bakal sinau 10 bangsa tembung Jawa utawa 10 jenis kata dalam bahasa Jawa Miturut jenise tembung-tembung Jawa iku kaperang dadi 10 werna yaiku siji tembung aran loro tembung watak telu tembung kriya papat tembung wilangan limo tembung pangikat enam tembung sesuleh pitu tembung panilah, walu tembung ancer-ancer songo tembung sabowo lan sepuluh tembung katerangan Nomor 1. Tembung aran utawa ana ing bahasa Indonesia yaiku kata benda. Tembung aran yaiku tembung kang wujud barang kang bisa didelok ana rupane lan bisa didumuk. Kaya ta tuladha omah, buku, kali, pit. gunung dalan wit watu lan sak panunggalane ana ing gambar yaiku buku lan kursi rong barang iki bisa didelok ana rupane lan bisa didhumuk ha nah, kuwi kalebu conto tembung aran nomor 2 tembung watak atau kata sifat yaiku tembung kang nerangake tembung aran kang luweh ceto jadi tembung watak iki nerangake tembung aran nanging sing luweh ceto jadi sing luweh spesifik kayak tulodo panas adem abang Ireng, tuwa 6 dhuwur cedhak lan sak panunggalane. Ana ing gambar yaiku gambar buku lan cagak. Buku kuwi wernane abang. Nah, warna abang iki, abang iki kalebu tembung watak. Jadi abang iki nerangake luwih jelas saka buku kuwi warnane abang cgak cga iki dwur nah tembung dhuwur iki kalebu tembung watak amarga nerangake cgak Nomor telu Tembung kriya atau kata kerja ya iku tembung kang nerangake, Tumindak, utawa pagawean kang dilakokake tuladhane kaya maca nulis mangan ngombe macul nyapu lansapanunggalane anaking gambar ya iku contoh nulis karo nyapu tadi nulis karo nyapu on yang gambar kui kalebu, opo sing ditindakake jadi opo wae sing ditindakake kuwi kalebu tembung kriya nomor papat tembung wilangan atau kata bilangan yaiku tembung kang nerangake akehe samu barang gadu karo etungan jadi tembung wilangan iki nerangake Akehe barang itungan bisa cacah atau jumlah. Kayata tuladha 10. Selawe selusin, kabeh, akeh lan sapanunggalane. Tuladha ana ing ukara ya Aku duwe apel wolu. Nah, ana ing ukara iki sing dadi tembung wilangan yaiku wolu. Amarga wolu iki nerangake akehe apel. Nomor 5, tembung pangiket atau kata sambung yaiku tembung kang ngathokake tembung utawa ukara karo tembung utawa ukara. Tuladhaane yaiku lan sebab nalika sanajan nanging lan sakpanunggalane. Tuladha ana ing ukara yaiku ana rang ukara. Ukara kapisan, aku mangan bakso. Ukara kapindo, aku mangan mie ayam. rong ukoro iki bisa digabung dadi siji Gunakake tembung lan dadine yaiku aku mangan bakso lan mi ayam nomor 6 tembung sesuleh atau kata ganti yaiku tembung kang bisa digunakake kanggo nganteni utawa nyuli marang wong barang utawa apa wae kang dianggep barang. Tuladane yaiku aku, kowe, dheweke, kita, panjenengan, lan sapa nulungane. Tuladha anak ing ukara yaiku Pak Ruslan iki guru basa Jawa. Pak Ruslan mulang kelas papat 5, lan 6. Ana ing ukara kuwi, Pak Ruslan bisa diganti aku. Pak Ruslan iki guru basa Jawa. Aku mulang kelas papat 5, lan 6. Dadi ben ora Pak Ruslan terus. Paruslan, paruslan, paruslan. Wah, iki dadi kakean. Bisa disuli karo aku. Nomor pitu. Tembung panyilah atau kata sandang. Ya, Yaiku tembung kang ora ana artine nanging nerangake tembung aran. Dadi tembung panyilah iki ora ana artine babar belas. Nanging luweh nerangake tembung aran tuladane si seng sang ponang hyang lan sapanunggalane tuladha ana ing ukara yaiku si mamat kae sregep ngaji tembung si iki kalebu tembung panyilah amarga nerangake yen mamat kui wonge sregep ngaji jadi luweh nyetakake mamat yen wonge kui sregep ngaji nomor walu tembung ancer-ancer atau kata depan yaiku tembung kang mrate ake ancer-ancer tumrap dununge kaanan loro Dadi tembung buri iku kadhapuk katerangan tumrap tembung ngarepe. Tuladane ing marang, menyang, saka, dening lan sapanunggalane. Tuladha ana ing ukara ya iku, bocah-bocah sekolah ing purwa. Purwo iki dadi dauk katerangan pilihih anak-anak sekolah tadi digabungake nganggo tembung ing nomor sanga tembung sababa atau kata seru ya iku tembung kang ora ana artine nanging nggambarake rasa senang utawa rasa kaget kuciwa dheleh gumun lan sak tuladhane e o aduh lo la wah tobat lan sapanunggalane tuladha ana ing ukara yaiku aduh Innalillahi... Aku kesandung Tembung aduh Iki Kalebu tembung sabowo Amergo Gambarake Rosa loro Amergo Kesandung Nomor 10 Tembung katerangan Atau kata keterangan Yaitu Tembung kang nerangake tembung liyo. Dadi tembung katerangan iki menehi katerangan marang tembung liyane. Tuladane mau wingi mengko ben mesti sida durung lan sapanunggalane. Tuladha ana ing ukara yaiku biyen aku TK ing Purwo. Tembung biyen Kui kalebu tembung katerangan amarga nerangake aku sing biyen sekolah ana ing TK Purwo. Dadi wis pernah TK ing Purwo. Alhamdulillah pasina Jawa ana ing enjing iki wis rampung. Menawa anak-anak ana pitakonan bisa japri wekane Pak Ruslan. Oke. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing.